Alhamdulillah, ma shaghal huda wa haba, wa ma takallama jidhan fil hasha tara. وحين من زاه بدر لا غشاء له تورق الصبح في كفي وانتصابا فدعاه فأكل معه وقال نم غشرة waqala bismillah yo waqala lan ngucap sapa ayo rujuke sampe ilang iki ing bismillah kelawan nyebut asma ning Gusti Allah sapa ja waqad fa'ala Umar Ibnu Khattab ikut aja mungkin ikut aja wakot fa'ala teman-teman agawi sapa Umar bin Khattab ma'a utep asusi wakana lan ono sapa utep asusi iku majiduman wong buduken fa'ata mongko nekakno fa'ata bito amin wawa khot hadirun Fa'ata mongkon nyugono nekakno sapa utep wong buduken mau bito amin ing panganan wa utawi Sayyidina Umar yuhadirun teko Sayyidina diundang wong buduken gawe selametan pada amongko ngundang sapa utep ngajak hu ing Umar fa'akala mongko mangan Umar ma'au satane utep bo nyatane Umar mangan campur wong buduken gak kaya sampe kena corona corona iya kono gak lep parek-parekan sing ngulangi sapa kok Jakarta Jakarta iki lho saya dino mari lho delok gak ngono para saya mari ku contoh nomor loro sak usih Kanjeng Nabi api-api wong Abu Bakar Umar waqala lan ngucap sapa Umar nalika ape mangan sama citeni nek bareng-bareng corona ngucap bismillah nyebut asmane Allah sikotan bila mantep bila marah Allah wa tawakulan pasrah alih marah Allah ditani diapa lagi ya bismillah sikotan bila wa tawakulan alaihi menarikannya sama ya corona kaya gini gini sama dijak mangan coba di apa pun mangan dungo bismillah sikotan bila wa tawakulan alaihi titik wa biadal ismi klan ikilah asmo Asyarif kamulyo bismillahirrahmanirrahim bismillah ya yustasna minal aini yustasfa den paringi waras yustasfa den paringi waras sapa dhuwur mau minal aini rujuke wong saono rujuke ana kene sekarang ana wong ya pari waras sapa wong ya minal aini sapa penyakit ain ain niku moto ja tapi maksud ain niku mangkel pikir sing ono ngono utek metu liat moto jadi kaya santet jadi kaya SMS iku are ain mangkel pikir sing metu liat moto jenenge ain lagi semayu kaya SMS iso ndoleki wong sing saman mangkali nek wong e turun mah mlebu liwat tapak kaki ne kondang-undang sikile iso krenyeng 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 iso dadi penyakit liver penyakit mah penyakit opo lek karane nyantet nyantet iku saman mangkel rito itu didani saman mangkel mbek bojo sampe iso muang tok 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 itu kan juru uteke nok nafsune camur itu mau tiap mau tak piur ya mbak mau ngendole ini ngendole bujo sama sing turu mbak mbak nome melepuh yang tapak kaki ini bujo sama sing tadi gering-geringin tuh so gede sama ini
mangka talam mukminan mutaammidan fajazau sabiturute kok. Hati-hati, iku arane aen, ngerti penyakit aen, aen iku moto, mangkele pikir, mangkele nafsu sing metu liwat moto jenenge aen. Iku nek. Kula kampane, nek kapan gak ngomong nek kapan oparane cek gak kene aen ojo bismillah mau. Fata dari biadika alal ain fata dari biadika mongko nempel no siro biadika kelawan tangan siro ala yang atas moto siro wes mari mojo bismillah bismillahirrahmanirrahim mata temple no epe temple no mata ni iso metu liat ini lho metu ni dungoy keliat moto kalau epe terus undang-undang kesehatan wes ya. Wataku lang ngucap sapa sira ndi mau bismillah sikotan billah wa tawakkulan alaihi lan pasa alai mara Allah Allahumma hu Allah alhib mugi ngilangi jenengan alhib mugi ngilangi jenengan murha ing paite maksane makna pait jane kok lara paite apa is aende moto ya. Penyakit moto al-adhib murroha wa sobihan kangelane aende kangelane kena kemelaratane kena Allahumma adhib murroha wa sobiha wataku wis titik wataku lang ngucap siro hu'ing Allahumma atau bismillah ya aidan halimane dungu diwajah maneh ila wantuk tanah dikane nyeleh siro rijelaka ing sikil siro pirikap yang dalam kendaraan waturi ngarep nasi asafat yang lungo ini sawin haman api banjik montore api lungo banjik sepedai api lungo julali moco bismillah sikotan billah watawakulan alaihi ini si tambahi bismillahirrahmanirrahim tok ya sakarepi watakulu ngucap sopo siro ngucapo hu ing bismillah mau fa innau saat temen yang kelakuan iku layana lura bakal ngenai ka ing siro makrono opo barang kang den sengiti sama gak kira kenek barang-barang sing sama sengiti opo tiba kecelakaan sak biturti wa ya kola narikane ngucap al abu sopa menungso al mu'mini kang mu'min ya sampeyan iki nalikane sama ndungo ini bismillahirrahmanirrahim sahuro syaiton kata yasiro mislal dhubab sahuro mugo cili sahuro syaiton mugo syaitan dari mengecil ya kata yasir saya kok dadi sopo syaitan iku mislal dhubab podo karo laler ono maneh ndonga bismillahirrahmanirrahim sahuro syaiton khataya sira mislu dzubab lha ngene iso ditata dhewe diatur dhewe liwat dicarakno Jawa jolali wa kana ono sawan nabi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam iku yang kro maca kanjeng nabi ha ing bismillahirrahmanirrahim yakra'uha meliman yakruju yakra'uha macakno sapa kanjeng nabi ngono ya gak penak ya an nabi iku yukri'uha macakno kanjeng nabi ha ing bismillahirrahmanirrahim liman maring wong yakruju kang metu man musafir kan lelungane ana lelungan didongakno kanjeng nabi lantaran maca bismillahirrahmanirrahim sak piturute mang
macem-macem ya. Wayak murhu lan merintahno kanjen Nabi hu ing man ila rogi panalikane numpak soman nek numpak montor nek ape lunga diperintahno kanjen Nabi ayang kula ento ngucapan ngucap donga apa cha bismillah alamita alamil lati rasulillah kalau menyebut asmane Allah yang ngatasi agamane utusane Allah sallallahu alaihi wasallam kuakuala ngendika sapa kanjeng Nabi liyaftah biha safarahu liyaftah supaya ngawitono sapa wong sapa man fataham buka ya supaya ngawitono sapa man tembuka oman biha kelawan bismillahirrahmanirrahim safar ing lelungane man nek ape lunga sawan buka ya lantar maca bismillahirrahmanirrahim wae kula ngucap man a'udzubillah kidungane maneh nyuwun pangreksa ingsun marang Allah minas syaiton songo setan arrojim kang den laknati julali nek kapan ape lunga ngucap a'udzubillahi minas syaitonir rajim kecoba bismillah i a'udzubillah siji maneh biasa a'udzu diwaca dhisik bismillah kari terus e waman wamin wa'sais wamin wa'sais safar songo kangelane lelungan minas syaitan rajim wa min waksa isyafat so kangela lelungan dungane doa ila akhiri sampai pungkasane dungo dungane doa ono ngko nguri dulei iku kan tiap-tiap lungo lungene kita sing ditoto sama bagai wong Jawa kudu noto dungo sing ono bismillah ditambahi cara Jawa ini cara Arab gak ngerti wong wong ono songgo kangelane saking kangelane kula lelungan ojo sono cakup bintang ngapalo suwe dungo-dungo coro jowo sun mata kaji sun mata kaji yang jowo kuno wakala ngerti kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li Tolhah maring Tolhah bin Abdullah Tolhah bin Abdullah dikandangi kanjeng Nabi kina wakosot bina kotu nalikane nyepak bi marang wakoso sapa nakatu untane Tolha unta disepak untane pelawak nah unta sak gedhe nang nyepak wah ya jaran pe mencelat sa nalikane wakot Tolha disepak untane kanjeng Nabi ngendika laukul talam ngucap sira ing bismillahirrahmanirrahim larofaat kal malaika yakine ngangkat ing sira sapa al malaikat al malaikat do gak kira disepak tapi ku nek kapan ape lunga sepedaan montor cekak tiba julali bismillahirrahmanirrahim sing kene cekak disepak untung diangkat malaikat manasu ta menungso yang duruna iku padha ningali sapa nas jadi fandur mongko ningalono sira ila barokah di hadal isem maring barokah ikilah asmane Allah asyarif kamulyo yaitu bismillahirrahmanirrahim Allah di al malaikat ko ilu masayatin Allah di kang urfa'u kang den angkat soal malaikat atau malaikat kau ilahu yang kang wong wong kang mojo hadal ismi malaikat diangkat bien kursi Allah mergo mojo bismillahirrahmanirrahim secara iblis wasyaitin nebelakor setan ya iblis bien iku wasyaat yang terbira setan ikut tadhabu mindu inda zikri tadhabu iku apa cah ngedoi ni ninggal no ya ninggal sapa setan mindu sangka hadal ismi inda zikri nalikane nyebut hadal ismi setan iblis gak gelem maca bismillahirrahmanirrahim diusir itulah gambarannya
wasumu utai racun iku yang kotiu uta was iku yang kotiu iku bisa apa enake pedot ya racun gak mandi mesti apa bisa tak bisa tawar ya, tawar apa sum indah dikir nalikan dikir bismillah ya. Nalikan dikir hadar isim ya balik bismillah mau racun-racun malah gak mendem saman moko moco bismillahirrahmanirrahim fa'inna sayidaka saat temene gusti siro arrofaka siapa yang kanjeng nabi ya arrofa yang ngandani siapa sayidaka kakak siro sama dikandani kanjeng nabi kondro yang derajati hadal isem hadal isem apa ya derajati bismillahirrahmanirrahim kondro warubbal izah lan pangeran kang mulio warubbul izah yuk jibuka fadlau kondro sik piena iya arrofaka kodrohu warupul izah aja utai pangeran kang mulio iku yuk jibuka gawok no rupul izah kaing siro fadlawu ing utamani hadar isem waham paling mulio bismillahirrohmanirrohim wasirona rahasiani hadar isem wah paling mulio rahasiani bismillahirrohmanirrohim tapi fala tata harokatan ojo gerak sopo siro harokatan yang gerak itu gerakan ojo nganti sama nalikannya gerak lu gak mau jawab bismillahirrohmanirrohim wala taskun lan ojo leren siro atau meneng siro leren kenek meneng kenek sakit yang meneng atau leren nalikannya sampian leren medun teko numpak sepeda kabeh mau ora iso illa billahi coba kelan izining Allah tapi kok aja lali nyebut bismillahirrahmanirrahim tapi nek leren gak tahu aku moco nek munggah kelek lali ya kaya sama nek ape mudun sepeda motor moco bismillah gak kira nah lali iki pe mudun ya leren ya moco bismillah numpak ya moco bismillah kabeh kok izining Gusti Allah wala bakul zalika fitoyin wala pecahe tur wala turotip illa bina wala turotip an orang runtut no sopo siro mboh pikar pika ono bakul zalika mungko tes kapein mungko harokat na meneng harokat yosuk sakinah saman ubah saman manufakul dari KSKP harokat ya sakinah iku fitoyin ing dalam fitoyi bismillah ing dalam biya makna toya dalam fitani gak wae penak ing dalam mana hasil ya ing dalam lipatane bismillahirrahmanirrahim toyin dilempit itulah kasarane wakana Isa Tarkobia lan ono sopo nabi Isa iku Tarkobia Rokia iku nyuwuk sopo nabi Musa Rokia Yarko yo nyuwuk sopo nabi Musa nyuwuk sampai mandi Nabi Musa, Nabi Isa, iku nyuwuk bihaklan bismillahirrahmanirrahim hadar isam kene. Minal ojak sanggo pira-pira penyakit-penyakit wal alam lan loro-loro. Nabi Isa iku nabi sing paling pinter nyuwuk. Nyuwuke nganggo apa? Bismillahirrahmanirrahim. Wa man kataba wa billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum.